guys. Gawe lemper, gawe lemper, bunter lemper, lemper ginuk ginuk nang. Maring. Oh, maca koran. Wet kon rewang ora kon maca koran ning. Kon rewang kok maca koran. Oh, apa yang ngono? Buntel lemper. Cek suwi tapi tekone bi. Iki ne. Cek suwi. Ya aku sembuh godhok ta. Ayo maju. Iki aku dipangan simbang. Ya iki ketane. Iya, Ben. Kula ten wingking mawon, kula ten mriku, Mbah. Bu. Sampai Mbah. Asai cilik. Mbah terus ke Mbah kowe iki. Saya tak ndelok wong iki ngrumpi apa kuwi, ngrumpi apa kuwi? Ngrumpi apa kuwi? Gedang gorengan. Masih banyak. Buat besok lagi kan enggak apa-apa. Ibu. Gue sesok mana ya, Bu, ya gedange. Oh, gawakne kok sing balik. Ngono kuwi lho. Aku ki lho siap menampung. Kok gedeng aku? Piye, Bu RT? Manut. Bu ibu masak apa kuwi? Masak apa ya? Seng-seng mie. Lah iki ngono ki lho. Iki masak mie. Biasane iki sing anu lho, Mak. Mak Yuk. Wah, iki teko meneh. Lah mah ditutupi ngene iki lho. Di situ. Masak mie, Bu. Lah dikai garam. Kayak apa meneh? Apa? Ora. Aja ditambah plastik lho ya. Ora, kok wae turu. Jan masih kok mangke kan ketok. Kae kae kae. Oh, mikine uyah biasa rapia. Urung kae lho, kena entuk. Berhubung rotiku sik nangkring aku tak rene dilut. Ya. Balik aneh. Sik to untungnya Mbak Iru kelompok larang gak kurang dengan pedes. Untung ya Jan. Dilebok nih lombok eh. Kok nanggu wortel Mbak Iru? Oh, tak kira lali, Mbah. Apa nih yuk? Listrik toh? Apa yuk? Listrik. Lain listriknya gini ya? Juga jelek toh Pak De? Apa Amin nih Andi? Eko ngalih Pak Amin. Bersih bersih bersih. Kita tukang cuci piring. Bedok wedang. Bu Siti ngantuk kasel. Baiknya kon rewang ora kon duduk-duduk lho yuk. Nah, nah, nah. Aku capek. Tugasku orang kelar tugasnya. Tugasmu ngapa bu? Tugasnya nyapa, saya sih nyapa kowe. Oh. Aku lo asisten iki. Loh, Mbak Sri mau jalan pasar. Siapa Mbak Sri? Alah yuk. Dalu seneng amuk nang pasake bengi-bengi ngono kuwi. Lah pripun? Lah lek mung ngeter kene nggonku bengi. Lah ngeterne. Wis esuk. Heh, anone to. Niku wau to nggih. Kene. Lah kene. Wis bawa sore pate. Kuwi sing tak titik to mak-mak. Ya
Sekarang masih cipu enggak, terus pakan sore ada. Aku tetep belanja Mbak Ki loyo arek yo. Aku diduduki catetane. Mosok. Sesar mindang anu, mindang diwapi tanda. Troman. Lah mau tuku troman godar digiimu malah mati ne lho. Kok itu tukang bumbu ini, tukang bumbu nyak rek melebone kono lho nyak aja ngono sik kanggo ngono. Pasar sih oke Mbak Sri. Ini barang. Ya kabeh. Nang tak syuting barang kok di syuting ki gua orang rambu ya le munjung yo. Kok dengaren? Kok dengaren? He? Oh. Ya Allah besti. Apa? Kita cukup, Mak. Ora cukup ndak. Wes tak gendeng delok sing gawe lemper. Sing gawe lemper. Halo. Nenging naning. Nane ngono kira terus nane kira kancor aku gitu gitu. Terus bro, Mbak Rubina. Nah, Mbak Katini. Bikin apa? Gawe lemper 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 ngunyel ngunyel lemper. Aku tak jero maneh wae. Kasih kamu gawe kan. Lah kuwi ngarepe kuwi kan wis ketok kuwi. Apa itu? Nong, Mak Nong. Mak Nong. Nong. Senenge ngono ki lho guyu ae ngono ki lho. Arti kok namung tamu terus guyu ae Nur. Lambemu kan tak sileh. Iki lho serku tak sileh iki lho Nur. Nur, iki lho Nur oleh Nur. Iki lho nyetono Nur. Bocor aku, Mbak. Ora gelem ora dipancen ngene ya. Lah iya, Nur iki tak kon nganggo iki kuwi ora gelem Nur masak. Lah tak kon ngingeti lho. Tak kumbang kok. Ben nek Nur tak kumbah tak kok Nur. Nur kowe terus ngono ki lek ora ngono aku ngono ki Nur. Biasa ngono Ti. Lah aku lho arep nek kangen bumbu malah ora Masamu titik diluk-diluk ngene OTW. OTW, guys. Ngene parah lah. Ana mana metu parah ngene kalu. Apa? Ben. Alah. Ayo rapo. Masuk lagi, guys. Kita di tempat roti-roti lagi. Minum apa? Wah, mantap. Lah gua langsung ngetes Nutin. Jangan kencur karo apa menit mau bolu-bolu nih belum pada benar. Oh bisa nih sih mateng baunya baunya mantep Mbak Fatima kok saja merengut-merengut Bu RT ya, mengantuk RT 08 helm apa jabang bayi motor diketot nih makasih nih dikasih wedang jahe nih. Wah mantep Pak Pati. Mani
sing panas iki diwe adem apa panas mbok wetan. Oh, bukan susu mbek, mbeknya ndak ada. Mi, gawe apa mi? Joli. Mami, bikin apa mi? Bikin bolu. Bolu apa ngapa bolu? Susu, bolu kek. Bolu kek. Bolu kek. Oke, terima kasih. Sampai jumpa. Dadah. Dadah mi, dadah mi, dadah mi. Ini mbahku, ini mbahku. Lembah. Hai lembah. Mbahku ngono ki lho. Dadah, dadah, Mbah. Apa kang pati? Umak sepiring. Reker. Yang pati sepiring. Bu Tum. Bikin apa Bu Tum? Terus pokoknya kita dari bikin bolu. Lah ini kan tugasnya tugas gon bolu. Pempek, mau wis gawe pempek, mburi wis kae buntelinganu lemper.